lomba nak pengen nganggo nganggo. Iki di STJLE dibaca. Dadokanku siki mesti. Gak, iki asli iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manis Cis. Ya aku wis nawa esiko iki iki. Wong e pelempet-lempet gaun. Iki karo goblok. Goblok kok e ora ditangkap apa? Ora ditangkap karo BPJS iki. Heeh, soalnya wong e mematuhi protokol kesehatan. Disebut pro protokol kesehatan. So, ayo wong e melegake di investigasi yo. Investigasi. Iki jane kenapa, Pak? Aku saiki nanya lo Mas Aris iki gak Mas Aris. Manajemenku. Manajemenku. Manajer. Ya manajer, aku kok gak nyelok manajer, tak nyelok Mbak Wingky, ibu manajer. Halo investigasi. Mbak Wingky. Apa? Halo Mbak Pinky. Investigasi. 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 Iki pengen review klambine siko iki lho. Gamis-gamis iki, gamis sing menane sing digo. Anu, angon. Enek wong ngomong, angon tek nggowo klambi kleder-kleder ki apa biduan. Iya, aku biduan. Aku biduane tak urunge merek Mas Aris aku biduan terus saiki aku dadi artise Mas Aris manis e. Aku apa jenenge menggah pangkat. Menggah pangkat saiki dadi denane biduan saiki dadi artis. Iki kono iki model dono aku iki modele iki nak dinggo nak anggo kinopo iki hari yo mbah nak pengen nganggo nganggo iki dinggo nak dinggo malam Jumat iki pemirsa soal iki bukane nak yo bukane nak yo aku coba buka anakku gak e wong e ora anak sing buka e anakku iki dinggo nak angger malam Jumat hantu sampe mebarin nah iki tentine kok sing kirane sing sering iki kiko saleh ya arep tak ana tamu ya kok kiko. Ana tamu istimewa iki makane pakai ini, makane biru-biru kaose saya tak dudono. Nah, kaose biru tulisane ki apa iki? Apa? Tulisane apa? Your apa-apa hilang your love your utility. Jadi aku gak coba bahasa Inggris aku. Dijasre ong nuli. Dijasre iki apa wacane? L O P E. Dibaca la. Pinter. Y U E Y O U R. Dibaca. Yur I. S T J R E. Setre. Setre. Dibaca sate. S T J L E dibaca sate. Badok kantor terus tau teke si kowe to. Badok kantor dilempet ki soalnya mau arep ana tamu. Si kowe bertemakan blue. Ben kaya vanilla blue. Ya. Kus gaunmu iki roke. Ya, iki roke juga. Iki roke plisket iki. Wah. Plisket. Ya plisket. Oh, plisket. Plisket bener ora iki? Ya bener. Iki mana jerku ki piye lah yo? Iki jenenge somak opo piye lah kuwi iki? Pani wis iso nantang. Aku kok ya kantat ngatain karo manajerku aku kok ora dibayar ki kok nangis. Wani ora macam-macam potong gaji. Iki tutul-tutul kok jilbabe warna biru berarti kok temane biru-biru sih kaya soalnya arep ana tamu bertemakan biru. Biru-biru. Biru tutul iki. Atake dalemane biru ya. Ora rupane ungu. Ungu-ungu kembangan apa ungu daun-daun? Ungu kembangan. Tek nyele. Oh, biru-biru kok dalemane kok ungu. Oh, iki lho dalemane kok tak rangkep iki lho lah kuwi. Oh, dalemane iki apa warnane? Warnane pink. Warnane apa? Biru, mbah biru. Pengen katarak kok biar no. Apa? Gawa kacamata sih. Iki warnane ijo. Piye apa? Apa yo? Ben. Apa kan iki ulan? Teko anake. Apa sih?
biru. Biru. Ireng. Halo pemirsa, ini warna apa? Ini warna apa sayangku? Iki kok warna itu yo biru campur-campur ireng nu lo. Pokoknya intine kuwi. Iku warna abu-abu tua. Iya, abu-abu tua. Jenenge blaster. Blasteran. Tak mut enak. Dimut enak blaster. Piye? Sing iki nak dienggo anggar malam apa kok? Iki nak kanggo iki nak iso-iso Mas Ari. Iki kan aku nganggo iki nak iso. Kan nak iso tur berluhur. Berluhur dhewe Mas kamu. Aku berluhur iki nggowo iki, berluhur. Dijono. Iki modele ngene rok yang berluhur. Iki berluhur pakai iki. Kenapa berluhur nganggo iku? Kenapa apa? Iki nganu nak iso iki. Apa jenenge kuwi angon wedhus? Angon wedhus mate malam-malam gedebiat-gedebiat. Apa wedhus ben ampere iso menjeru? Iya. Bareng. Allah brondong. Apa kok menemukan brondong-brondong? Iki anu soalnya gek nek deleman ampe. Delemane soalnya delemane dibuka kabeh pemirsa. Terus kae contone. Contohnya kayak pemirsa aja timbae wis kan. Jadi saiki selake sedhi iki nak nganggo nak sore-sore pakai inti aku. Nak sore-sore pakai baju. Sore-sore cirine ada sepatune ndi? Sepatune iki ya Allah aku ndi sepatuku masih kok iki ya Allah apa bakat. Lah pemirsa aku heran iki ditikus kok ijek doyan sampe sandalmu kok. Iya ngedol ya Allah kena apa lah iki. Aku ora ndi duwe. Orang ngono. Jene sandalmu mung siji kito nak gua. Iya nganggo iki. Nak metu. Iya nganggo iki. Nah, adus. Iya nganggo iki dulur. Nak turu. Iya nganggo iki. Lah, nak turu dhek jebule sandalan pemirsa. Lah, pemirsa, aku sandalku betat pemirsa. Aku ora duwe sandal. Berarti nak metu nggo iki kok. Ya iki nak betat sesuk wonge nak pe metu-metu wonge pe nyeker permisa nak iki betat. Ukurane lur pira kok? Nomor 45. Babat semrimen dhewe raksasa apa piye lho iki? Iki nek sing ngene iki nek sandal-sandal jabat nomor 40. Nek sing sandal ape metu 45. 45 apa 43? 45 bisa segede no lho. Papat telu iki wis sedeng. Lah sing papat limo apa digo rasa-rasa. Iki. Dadi gedhe. Lah sampe niku lho. Mau ladok lah. Dadi mbok dono iki sapa sing pengen nukok. Sing pengen nukok lho sapa sing mbok dono ora maksud iki. Mbok Abid. Oh, Abid. Adikku jebule mamang lan adikku ya dungan ae muga-muga so nandi rezeki soto kusan sepatu. Halo pemirsa. Muga-muga rezekiku aku iso tuku sandal. Sandal apa sepatu? Sepatu, ya sandal ya sepatu. Sing heel ngono iki heel. Sing jejet dhuwur. Lah sing kaya ngene balalan kok ana apa ora? Lah iki pemirsa wong yang pengen jejet sandal jejet dhuwur. Lah ora ngono aku teko wae pengen pendengek iki. Ya karo enak karo jejet kene. Oh, sama ini. Orang aku pengen sandal kok iso dikrokotin. Pijane mbok nganggo gunting tenan apa asli? Kondangan buat guntingi ini ya Allah aku lagi eroh di mangku asli ini pemirsa ya ya asli sahabat manisnya jebel ini gak karangan aku gak eroh ini iki jujur iki orang ngarah nganggu gunting apa mesti nganggu tikus iki mesti gak iki asli iki dia tikus lagi mesti dan bagus sarapan di ngurah aku sarapan rumah aku mecel. Wah, lagi. Ayo pada sarapan kabeh. Iya, kok. Gitu ya. Iki wes terus sandal wes. Nak kudunge mesti kudunge gak enak sama. Kudunge gak enak. Kudunge cek dicimukno kok ya akeh men. Rasa akeh kudunge ngeri dia. Klambi yo akeh pantes sedino ndek salen ping telu. Sampai anake kalah, Mbah Merati kalah, Linda kalah, adikku Mbakku kalah. Ora kok sikon. Wah. Kudung kok kita cantol koleksi. Oke, jangan kok ini koleksi. Kudung kuwi. Kudung, lha iki enak kunciran beres. Iya, kunciran. Iki tambah sikilku nak ape turu. Nah, soalnya sikile sikile sik wonge rangen. Iya, koleksine jilbab sik kok ya akeh men ya koleksine. Ngene iki tuku dhewe apa? Lho kuwi ya diparingi aku pas sampe kuat tuku pe aku kan duwe. Lah dhewe iku kok ndi? Adae ngene iki awake
sapa mak budine wong dengok iki awe budine aku ki ora pernah tuku apa-apa ya iki awean ya waris wis rasa melas warisan bisa iki iki apa iki tutup mata tutup mata iki gak iki kanggo ngene lho malah kok mbah warak ngene iki mbok garap aku iso ya si kau yutarang ini gak apa-apa kok meskipun yeah. Awe-awean lah ya tetep siapi tapi kalau dilempit ini gombol saya dijelek dong kok jere arpono tamu saling yeah. Ini arpono tamu juga ini ya Allah gombol pun diapa nang ya yang ini kan aku duwe kan anak wedo ada gelem ngelempiti cah ngelempiti lah yang ngelempit ini anakku wedo ini rasaan mendingan universitas so Investigasi. Imigrasi. Kami imigrasi sapa? Sing tak kalebe imigrasi wong ngene. Ning ndi? Ning luar Jawa. Aja, kok makku sapa sing ngopeni? Wis iki sing bakal. Mae sing ngopeni kowe ya, Mam? Lah aku njaluk penak kowe. Anakku loro njaluk anu apa jeneng ngopeni? Dinosaurus sem ngene iki, Mbok, anu kok. Wes kalau nengar anu nengar pemain Mbah Tiana nang sarpe terandu. Dinosaurusku tak nemu kono. Yo wes nek ana ki tak tutup semene videoku olehku review klambi-klambine gaun-gaune siko soalnya koyo ketepaan mengkono tamu jadi siko wes nyiapno gaune iki. Yo wes tak tutup semene videoku aja lali di like, share, komen dan subscribe. Subscribe. Terima kasih buat sahabat manusia yang dimanapun berada di luar negeri, Australia, di Indonesia, di luar negeri, di alam gaib, kocok-kocokku, batur-baturku di alam gaib, padahal nyekeli HP ya. Di alam gaib, masa nyekeli HP? Ya, apa-apa, tutul-tutul. Pokoknya dibantu. Pokoknya dibantu 10.000 subscribe. Ya. Terima kasih. Selamat berjumpa lagi di konten aku berikutnya dari aku Aris Manis dan aku Ika Sira tuh heboh. Mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Iki piye iki?